terus langit toknan aja. Metu dalan liyane wae, Mas. Dalan liyane ngendi? Alah, kebone Pak Mamat lho. Kah, kono dalane jeblok kok. Jarene survivor. Kok wedi jeblok? Kok jenis Pak, ape aja. Jeblok ra apa-apa. Yang penting aman. Ya ora, Pra? Dadi wong sing out of the block. Ngono lho, Mas. Apa to, Dot? Gendruwo pacinan lho. Tak kandhani ya, Le. Mbak Mintul kuwi ora lagi kesurupan. Tapi lagi senam ibu hamil. Kuwi iso wae disebut meditasi utawa latihan pernapasan. Oh. Tadi Mbak Pintu mau tok kesurupan dari awak dhewe ya, Jo. Kowe lak wis tak omongi to. Ono wong meditasi kok diganggu. Mbak Pintu dadak latihan pernafasannya aja ngopo to, Pak? Lah Mbak Mintul kan meh nglairke, Le. Loh, kapan, Pak? Nek jarene Bu Siti mau ya sudah karo seminggu engkas lah. Delok meneh, kampung ini duwe warga baru lho, Pak. Awake dhewe wis nambah kanca baru ya, Mas. Apike awake dhewe gawe surprise dinggo Didik Bayu, Dot. Wah, cocok iki, Cok. Kejutannya apa, Mas? Apike to, awake dhewe mulai sik, salin sik, terus ngumpul ning kene meneh. Yo, bali sik yo. Bapak to? Ya, Go, Pak. Lho, Pak. hati-hati. Wis gawean kabeh rampung, tinggal konggo-konggo sik. Loh, lah kok layah-layah to, Kang? Lah jengke napa melih to Bu wong garapane nggih pun rampung lho. Rampung delmu kuwi ku lho ning soramben sik pirang-pirang plastik. Lah. Jabang bayi. Lah kok isih akeh men to Bu? Sok meneh. Yen garapane sik akeh ki aja dikeki ngisor ramben to Bu. Dikeki ndur ramben kene dadi ben ketok. Dek wingi ora muat yo, Gang. Mulane tak delengi soramben. Mengko gen gampang sing milah-milah. Nggih pun, mengke kula kumbahe. Loh, lah kok baling layah meneh, gek ditandahi kono lho. Lah wong kumbane niku pun kebak lho, Bu. Nggone sing nggo mepeni pun mboten enten lho. Lah yen niki kula tandangi sakniki, napa ajeng mepeni ditumpuk-tumpuk? Yo paling ora kuwi dikumbahi dhisik. Mengko nek kae wis garing dintasi dinggo memeni sing kuwi. Ora arep leren sedilai kok angel ram. Nek ora mergo tambahan lemburan ngono wegah aku. Nyambut gawe rasa grenengan. Sendika dawuh Ndara Putri. Aku tak kasih surprise. Nyanyi wae, Mas. Nyanyi apa, Pra? Yo nyanyi happy birthday no. Kok happy birthday to, Pra? Kan ora ulang tahun. Artine happy ning bahasa Indonesia apa? Senang. Nek birthday, Apa, Dot? Birthday kuwi hari kelahiran. nah, berarti happy birthday kuwi artine bersenang-senang di hari kelahiran. Ngawur, Pro. Kumbahan sakmene wae niku napa ya kudu rampung sakniki to, Bu? Yo ora. Nek iso luwih cepet rampunge kuwi luwih apik, Gang. Lah salajeng napa to? Rencana kuwi minggu ngarep, kuwi arep rei seminggu. Lah, wong anggur preya-prei wae to, Bu. Mbok ampun prei. Mesake pelanggane mengke ndak kecilik. Yo iya jane. Ning piye meneh? Lah selak enten acara napa to? Mintul kuwi wis sangang sasi luwih lho. Engko nek sak wanci-wanci lahiran, aku iso nunggoni. Alah, wong nunggu nggih gari ditunggoni lho. Jasa pelayanan publik kula tunggonane. Tenanan apa ora kowe kuwi? Lho nggih tenanan to, Bu. Nek nggih niku ampun lali. Hitungane bayar di muka kados sesuk lembur wau. Iya. Soal kesio diatekke siji-siji, Pra.
maknane dadi beda. Contohnya apa, Mas? Contohnya burung hantu. Burung bahasa Inggrisnya nek hantu. Ghost. Nek burung hantu apa ya bergos. Ora to. Burung hantu bahasa Inggrisnya kuwi owl. Terus meneh pra. Mata kaki. Mata ya apa? Eye. Nek kaki? Foot. Mata kaki kuwi ankle. Ora kok iPhone. Oh iya ya. Tapi aku pengen cek nyanyi. Tapi pasti ya. Apa? Ben out of the box. Karepmu. Yen tak pikir-pikiri penake praise yo, Kang. Lah enten apa? Wegah ngeki honor tambahan lembur. Ora masalah kuwi yo, Kang. Mengko nek enek sing tilik bayi, aku yo pekewo no. Lah kok pekewo iki kenging napa? Ya pekewo. Mosok putune lahir kok bae cek umyet nyambut gawe. Lah kan sing tandang gawe kula to, Bu. Sampeyan ku tak kei gawean liyane yo. Gawean apa? Tak kon ngresiki omah. Engko enek barang sing ting blingkrahe ditata ben rapi. Engko terus nyeluk darso kon ngecat kamarnya lho, dinggo putuku. Oke, siap. Loh. Ning hitungane beda kalih lemburan wau lho, Bu. Iki ora percaya mengarah aku to, Gang. Ndek wingi yo tak kei to lemburanmu. Alah, ngono kok yo nesu. Bu. Lah kok napa genah bayine Mindul niku dijak manggon teng mriki? Kok jenengan cepaki kamar barang? Yo genah to ya. Ora mungkin manggon nang kulon. Wong omahe umpek-umpekan kaya ngono yo mesake bayine. Oh. Lho, Bu. Sapa ngerti? Mbok menawa bayine niku dijak mulih momon teng gene wong tuane desa mriko. Oh, omahe nggih gedhe, latare amba, tur dasare teng desa. Udarane nggih sejuk. Apik nggih bayi pas lagi lahir. Ora kaya ning kene panase jan beyah. Lah iki sing dinteni. Gak apa ki? Ngene Mas, aku Paijo karo Supra pingin menehi surprise kanggo didik bayi. Didik bayi ini siapa? Anaknya Mas Momo nak, Mas? Loh, wis lahir dong? Durung Mas, jarene sih 1 minggu lagi. Duwe ide apa Mas? Aku duwe ide nyanyi kok, Mas. Mosok surprise nyanyi. Penake apa iki Mas? Apike bentuk barang wae, Dot. Kado. Yo, kado. Lah aku lagi urung duwe duit iki Mas. Yo tuku kado sing ora perlu larang-larang, Jo. Nek perlu to, hasil karya awak dhewe wae ben lebih berkesan. Neng, pesanku out of the box. Gebok. Neng pergi. Medikil, kene iki lho. Ya wis, dibahas engko bengi neh. Barisa kumpul nang omahku ya. Ora krasa ya, Bu. Tekan semene awake dhewe iki urip bareng. Susah seneng dilakoni bareng. Kowe sing nguatke atiku nalika atiku iki lagi susah. Iya Pak, setelah semua apa yang kita lalui, perjalanan bisnismu, mantan-mantanmu, Lagi romantis kok ngrembok mantan to buka aku. ya sorry. Lah ini Iya Pak, setelah semua apa yang kita lalui, perjalanan bisnismu, prestasi jabatanmu, ngono lah ya penak dirungokke. kue kabeh dadi bukti Pak, bahwa tidak ada kesuksesan seorang suami kuwi tanpa dukungan seorang istri. Lah kok mung istri tok piye toh? Ya wis, karo kerja keras suami barang. Nah, ngono kan ben adil. Pak, sesok anniversary awake dhewe dirayake yo. Mambo ayo.
dolan neng gone sing adem, sejuk, terus nyawa villa, pemandangane apik, karo mangan mie godhog panas kemebel. Terus bar kuwi mangan jagung bakar panas. Ngeruput kopi panas. Nikmat banget. Terus bar kuwi